Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Anikahu sunnati, famaragiba an sunnati falaisa minni." Nuwun sesepuh pini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng papoyaning kautamen ingkang dahat kinurmatan. Para alim ulama menggah para kiai ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari minangka pandam panduming para kawula dasih ingkang pantes sinudarsana. Bapak, Ibu sederek besan ingkang kinurmatan. Waradinipun dumateng para lenggah tamu undangan sanak kadang sentana wreda muda mulya. Kanugrahan miwah katentraman mugia tansah tumonjo tumancep ing jiwa panjenengan sedaya waradin sagung dumadi rahayu niskala. Sakderengipun kula matur punapa ingkang dados kawajiban kula. Langkung rumiyin sumangga kula dherekaken ngunjukaken puji syukur marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih awet paringipun rahmat, taufik, hidayah sarta inayahipun panjenengan sedaya saged kempal manunggal ing ari kalenggahan punika kanthi widodo kalih surbeda. Shalawat salam mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinarya mustikaning jagat panutaning umat, ugi ingkang kapereng badhe paring syafaat kanggenipun umat ingkang taat. Mugi panjenengan lan kula sedaya pikantuk syafaatipun benjang ing dinten kiamah. Amin. Bapak Ibu para rawuh tawu undangan ingkang tansah sinuba ing pakurmatan, nyuwun pangapunten kula ngadeg nyenyer wonten ngarsa panjenengan sami inggih awit dawuh timbalanipun Bapak Sutrisno ing ari kalenggahan punika. Kula piniji minangka pangendaliwara Bapak Sutrisno malakramakaken putra pawestrinipun ingkang sesilih Rara Ayu Putri Larasati jinatukrama kaliyan Raka Mas Bagus Joko Santoso putra kakungipun Bapak Sugiono ingkang pidalem ing Purwodadi. Ewedone ijab nikahipun sampun kalaksanan kalawau injing tabuh jam 8 kanthi widodo nirwikara tan manggih rubeda punapa-punapa. Awit wekdal sampun sakantawis pramila kaprangga kula maosaken menggah rantamaning acara inggih punika tinur buka pambukaan. Kalajengaken acara candhakipun nun inggih waosan kalam ilahi Robbi. Paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an Karim kalajengan pambagian harja. Acara candhakipun pasrah temanten kakung. Saksampunipun pasrah kalajengaken atur panampi temanten kakung. Paripurna pasrah panampi kalajengaken adat panggihin temanten kekalih. Acara inti nun inggih tausiah wal irsadah maudlatul kasanah. Kapungkasi doa penutup. Mekaten menggah reroncaning adicara wonten ing panghargyan prasaja ing kalenggahan punika. Kunjuk dumateng para sesepuh pinisepuh ingkang kinurmatan. Nyuwun tambahin berkah pangestu mugi-mugi anggen kula nglarapaken acara wiwit Purwamadya hingga busana tansah naringan lancar, gancar lan manggih alangan satunggal punapa-punapa. Mekaten menggah atur kula wiwit Purwamadya wasana ing mbok bilih wonten klodhek kladukin atur kula manepadene tata krama ingkang nilar ing budaya tuwin Subasita. Kula tansah nyuwun pangapura. Ketupat sayur santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Ing wusana kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.